para tamu kakung putri kang kinurmatan binawreng meleng kaderang Ibu Pertiwi temanten sekalian kaunjukan tirta wening dening Bapak Muhammad Badri sekalian Ibu Puji Lestari ing pangajap mugi tansah panggih wilujeng nirmani kala kalajengaken temanten binoyong kalenggahaken wonten sasana rengga sung sasmita nyanipun Bapak Muhammad Badri sigra nglenggahaken wonten sasana rengga nggih kursi pinajang para tamu kakung putri sedherek ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Muhammad Badri sampun nglenggahaken temanten sekalian sigra daya-daya nampi karawanipun kadang besan yanipun Ibu Darwianti gepeng prasetya saking Banyu Biru Jati Kuwung Gondang Rejo kunjuk dumateng piyambakipun para pinisepuh aji sepuh sagunging para tamu kakung putri sedherek ingkang dahat kalingga murdana krami saben kawistara siratmaja temanten sekalian nyanipun Bagus Riswanda Eka Saputra sunyanipun Kusumaning Ayu Putri Noviana sampun lenggah wonten sasana rengga kalajengaken adicara salajengipun inggih sungkeman ingkang badhe kapatesaken yanipun Ibu Sri Lestari awit nika kunjuk dumateng yanipun Ibu Sri Lestari muring mulih rahining sedya sasana sawanci kaaturaken awit menika kunjuk dumateng yanipun Ibu Sri Lestari kalosipun meratesaken sungkeming temanten sekalian ngares padha dumateng bapa saha ibunipun. Sumangga panjenenganipun Ibu Sri Lestari sasana kaaturaken. Para pinisepuh, para tamu kakung putri sedherek ingkang dahat kalingga murdana krami ing mangke kalajengaken saksamipun adicara sungkeman mangke kalajengaken foto pinilih dening bapa. Oh nggih. Kunjuk dumateng nyanipun kadang pamrih budaya campursari kalosipun ngaturaken gending kang jumbuh kalian swasana sungkemaning temanten sekalian. Sumangga. para tamu kakung putri sedang kang kinurmatan wis kawistara siratmaja temanten
sekalian pun Bagus Reswanda Eka Saputra Sukusumaning Ayu Putri Noviana sampun sembah sungkem dening Bapak Muhammad Badri sekalian Ibu Pun Sestari nyuwun donga pangestu mugi anggenipun lumebet wonten madyaning bebayan agung kanthi nambut silaning akrami mugi tansah pikantuk wahyu jodoh ingkang sejati sehingga saged babar keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah gilir gumanti nyanipun Bagus Reswanda Eka Saputra sekalian Rorayu Putri Noviana sembah sungkem dening nyanipun Ibu Darwiyanti Gepeng Prasetyo ngaturaken sembah sungkem saha nyuwun donga pangestu mugi anggenipun lumebet wonten madyaning beberan agung tansah pinaringan rahayu ayem tentrem sehingga saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wiwit menika ngantos salajengipun paripurna menggah sungkeming putra temanten sekalian kunjuk dumateng yanipun kadang pandhita kasuwun sirep sanekra ungling ngadrang nuwun matur nuwun para pinisepuh sagunging para tamu